Ngalah. Wong ekor loh. Sembarang-barang kok malah kurang belanja sakmene iki yo kurang, ki sakmene iki yo kurang. Ya lu sing wah. Aku pengen mengakhiri hidup ya. Kaya wis urip iki wis saras-sarasen. Urip. Wah, ya. Aku pengen rasanya gantung diri nih dhuwur. Lur. Larur bagi aku dulurmu piye? Pak. Lah ngono lho, arep ora sing sopan. Galak-galak to. Ini jam tangan sih. Nih. Lah ngono lho, arep ora sing sopan. Mau tae galak nang. Iya toh, jeneng lurah ya ngayomi masyarakat. Ngayomi. Kowe nyapa nih gini? Aku harus bunuh diri loh Pak. Bunuh diri kita li sakmene apa ya kuat loh. Ya enak yo ngono kuwi wong kene nang omah during-muring sembarang Iya lho. kurang. Tak warai. Aku kan lurah ning kene to, dadi aku iso ngayomi masyarakat, iso marahi masyarakat. Jadi ini awakmu atuh bunuh diri kita li sakmono kan gak iso. Iki mesti ngawur. Iya. Wis enek perdami ning gulu ora lara ya toh jajal ya. Ingat. Lho sales ngono to Pak. Aktif kan. Iya toh. Cuk, mati aku Pak. Kowe enak iki to monggo. Ini enak masalah apa? Ngene lho. Jenenge wong urip iki cobane akeh. Siji, Gusti Allah pangeran nyiptakne manusa donya iki krana apa? Ben iso diuji. Mulai awakmu loros ujiane, derajatmu iku munggah dhuwur. Dadi awakmu aja titik-titik bunuh diri, titik-titik bunuh diri. Jane manusa sing mbok pikir ya apa to? Enteng men nyawa kok kira iso tuku ning pasar Aku lagi iki Pak Lur. Lah kae, dengan aneh kayak awakmu mangan racun tikus gak mati-mati malah muntro tok lambemu kae. Kayak menjajal tok ngetes obat kuwi ana efeknya yang aku pokok. Rasane racun tikus kae piye? Wih, aja wes. Tenan ora enak. Jadi ana sing rasa stroberi kan. Golek kuwi sing ngene anak-anak. Ya sing dewasa. Dirasa yo ora enak rasane koyo ombe ciu ngono to. Sing rasa jero enek gak? Enak kuwi anak-anak. Kamu. Jadi aku pengen racun ya. Sopo mbok racun? Baru kaji. Disotik ngerti gak? Ro sing sugih dhewe ning kene iki to. Sing wedhuse 35. Oh. Ikan karangane nih di dinggon. Yo, Di akidahnya apa ya? Awakmu yang kenal api taruh ini? kenal aku. Iya, wanita. Utangku yo akeh nang kono. Aku makane kuwi wis total aku tak backup. Oke? Yo lek sing backup wani aku. Oke? Sedikit rasa apa racune? Jarine wong-wong dhek seneng rasa jeruk. Masuk wi. Oke? Lha terus iki aku bunuh diri. Bunuh diri apa ya mempani iki lho kok mati ceklek ya anu tau manut aku penak-penak aku leh koyo akeh wong kaji kuwi. Dunyane akeh wong mati warisane ditemung loro Masuk to? Ngono yo engko. Bojone ra ning omah ayo anu nyanti sang ira betah mbek kaji jare polite ngono iki dhewe sing anu sapa iki? Bener ya? Anu, Pak. Tapi aja ngomong-ngomong ning kene aku lurah aku marahi elek karo wargaku piye ngono. Yo engko. Anu to jeruk to? Jeruk golekno sesuk aku dolan omahe tak leboni ning minuman gampang kuwi oke? Yo tak apa. Terus saiki awakmu liya aja jajal bunuh diri ya toh? Diurusi anak bojone aja sampai mati ning kene man kene sing layat ning kene. Wong-wong ning kene nglayat lek musuh kaya awakmu ni percuma ora bakal di mod ning pendosa gitu. Lah ning ndi, Mas? Seret. Padane opo ah? Lah kowe piye duwe ra duwe kok. Yo utangku akeh kok. Lah iki makane diseret pas tok kuwi. Ya wis. Dikasih ta berarti? Bareng aku piye numpak motor? Gak aku mlaku ah. Mlaku aku. Ayo bareng. Gatel aku numpak motor. Ayo bareng. Ya wis yo. Maksa tapi. So, Sik menengo sik ben kau ujul lah kalau sik. Ayo. pakainya wedhus ya. Ayo.
Ngapain lu, Pak? Lah piye to? Jarimu ngaku. Ngene. Enak menumpak. Ayo. Si banter toh? Si banter. Ayo toh. Lambat membawa jari-jari pengen. Wes, jangan ngomongmu, udah mulai ono. Wes ngecek kowe. Wes ono. Ngeliram diomongi ya. Asem. Murah jane ning ngene. Oh, mata nih. Jolali yo, sing tak omong emang yo. Oh, Raidan. Arepku minggat-minggat to lo. Anjen iki yo lurah kostrok. Wong sing urip para dipateni. Tapi lumayan lah. Iku tanggo iso lunas. Anjen yo kaji ngopi temen. Alah wis gak usah dipikir. Isi urusannya lurah kok. Yang penting jadi pengganti kopi. Ayo meneng dia. Tidak wis padha mana iki jane. Wah, lagi lek cocok iki didol iki. Dadi duit iki maksud dulu kono. Mayan kena sak lek-lekan. Mak. Mak. Nih, gitu jadi wong iki. Mak. Mak. Hai. Jane iki nyendi wong iki jane lho. Mosok ya meni wis rene omah. Ora ngerti sing lanang lagi mulih kok piye. Kok wis rene omah. Hah? Iki wong kuwi ala. Ya mene yo rene omah. Matamu lho nyawang ora, Pak. Walah, ning kono to mak dibae. Wong kat mang begekek ning kene ora disawang. Jane mbok sawang ki opo to jane, Pak? Imeng tak kira ono gentong. Lah piye ra iso bedakne gentong karo wong aku kok. Wis ngene lho, Mak. Saiki kena kopi. Aku kate sumang ora ngopi balas aku. Kaya petengku ki gak puwe enak ra ngopi to. Sampeyan lho, kopi ae. Delok kono. Kopi bubuk, entek kabeh lho. Kuwi lho gelem tugelan botol kuwi, mbok pasrah dadi kopi. Wis gak, pokok gekno kopi sik, Mak. Ora iso aku ora ngopi kok. Wis lho, Pak. Saiki budal lho. Lho, dinteni kaji lho. Sauren utange. Kowe iki panggang ngono wae. Minta budal apa ora? Kok ini bono ini jangan rentek ya. Wis tak ados karo ngilangi sawane bono ya. Lanang kena guna blas. Ya Allah, ya Allah. Iki kok nak kene bono. Muga-muga kasil. Kok lek kasil kena jojo go diwor. Iki kaji iki. Kenake tak racun dhisik apa
apa nih ya? Oke Mi, besok pulang loh ya Mi ya. Abi kan sing ngeloni jam terasa hampa. Abi tunggu lo ya. Oke. Nah iya toh. Yang mau si Cempek nagih bener bono kira-kira hasil ora ya. Gonggo hasil. Assalamualaikum Ci. Waalaikumsalam. Lagi pucuk dicinta pulang pun tiba. Ci, Iya no. ngombe Ci ya. Ya wes. Olah Ci. Ngene lho Ci, Piye. aku kirim iki pertama iki silaturahmi. Oh terus. Pak. Dan wong endi? Sing kedua, aku ki arep ngomong. Aku ki rong duit sing dibayar. Utang. Peh. Lah janjimu kae iki seminggu molor sak wulan. Ora ndang dibayar gek terus piye iki maksudmu? Wah, tanggapannya sowo biji jirane harapanku. Saya kilo aku orangnya pergi belah. Sarepe saya orang uji. Ora iso no. Wong jenenge utang iki bakal kudu dibayar. Utang Ji. Oh yo, utang maksudnya. Utang ya pikirannya. Maklum ngene iki tinggal bojo kula. Ukur. Kudu bayar pokoknya. Iso ra iso dina iki kudu bayar kowe utangmu. Dibayar apa duit jemput loh. Ji. Mau sembarang-barang aku jualan duit. Ini katok, kaos, sarung, topi. Mau bayar apa Cici dibayar? Aku ngurang 2 ribu. Nguyuran apa-apa dibayar aku Cici. Kayak lambimu ini regane pira to nono? Apa cukup nggih bayar utang sak menekean lho. Oh kakao di jaminan tuh Cici. Tiba aku orang gawe apa-apa, ora masalah. Dibayar yo apa tuh Cici aku. Rasa bayar iki. Ya wis, ono saleh yo. Nyempet gen ya. Rumah kemarin raket ngene iki. Iya, apa kaji pokoknya. Kurang ajar Pak. Utang malah disiram ngono iki. Wayahe senenan. Yo. Wayahe. Yo, wayahe. Bude. Wayahe. Endi yo wonge? Ora enek. Apa nek mburi to? Kok suara bagi buri? Aku malu ya tak terkira melihat diriku. Budi Bono. Wah, sopo kabeh kae. Wah, barokah kok musibah. Di Bono. Ayo, bodine, barokah musibah kuwi.
Ora mbok ge, ora.